嘿吼啊！呀哎啊哟啊哎啊哦啊哎啊哦啊哎哟哟哟喵！哟喵！ôi hứa nhau vô hi ơ hi ơ ơ đã kỳ hứa nhau hứa nhau đã kỳ hứa nhau hứa nhau
jaga upaya melainkan Yang Maha Esa. Sekuntun mawar merah yang kau berikan kepadaku di malam itu, akan maksudmu.
Telung dinlong mulai
ngarane dure kok naguru kok tetekat yo uturo ada kata rojo layu wes rasa cek sikil aman iya iya hei iya oh hei oh ya ya hei ya yo cilik-cilik podong ngawon tenan seneng ngatine yo hey oh ah oh oh ya oh yo yakin ora iki semono gedene awak iki kira-kira lincah apa ya ming gedebluk ya tetep lincah ra kita ndek beda Pak wes iya oh iya oh wes yo hey ya hey oh ya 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 iya ora pareng ana bojone ta mongko hey oh oh ya hey
hey, yo, hey. Oh, ya, hey. Yes. Celingak, celinguk, celingak, celinguk. Oh ya. Oh, hey, oh, ya, oh, hey, oh, ya, oh, hey. Oh, eh, oh, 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 ya, hey. Oh, hey. Look. Hey, oh, oh, ya, hey. Ya, waktunya untuk atraksi. Iki para ganong arep jungkir balik. Yo. Oh, ya, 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 yo, Ya, yuk. oh, say, oh, ya, oh, ya, oh, ya, Ya, ya. Ora, meng kowe kuwi. yes, ya, oh, hey, oh, ya, oh, woi, Piye boyoke, piye boyoke? Wong nek dikandani ngeyel ya ngono kuwi, senengane ora. Ora iki loro tenane. Heeh, lunyu kandhane kok. Lunyu. Bu njajal, aku arep njaluk tepuk tangane ke karo warga kene njajal, tepuk tangan njajal. Loro tenane. Ora ikhlas le tepuk tangan. Bisa nasi mancilok. Njajal tepuk tangan tunggal mulai, Bu. Nggih. Nah, ngene iki. Iki ora lali Mas Bendol. Ora lali ak dhewe sowan Heeh. mrene. Ngetan rene iki Ngetan paling tidak ngucapke salam sih. salam sih. Kono kulon kene etan, kono kidul kono lor. Judulnya apa kuwi? Hah? Judulnya. Ora ana judule, Oh, iki iya. duduhi kowe. Iki tekan kene ngucapke salam sih. Salam sih. Heeh. Paling tidak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Nyenengake tenan. Kompak banget. ya. Kompak banget. Tak dongake sing jawab salam tak dongake mlebu swarga. Amin. Rezekine lancar. Amin. Sing ramune amin lho, tak dongake meteng lho. Iya to. Yo, dhewe tekan kene yo, iki salto menghibur masyarakat kene ya, to, Ndok. Ah dhewe rene lantaran jatilan kuda penangsang Heeh. Dek Bima. Tekan kene iki suwane ndi? Iki desane endi Mas? Ora ngerti tenan aku Bu, ora ngerti tenan. Candi Rejo. Candi Rejo. Tegal Tegal Tirto. Tirto. Oh iya. Terbah Sleman. Berbah ya? Tegal. Oh iya. Iki singkatnya apa Pak iki? Berbah apa Sleman apa? Berbah Sleman. Heeh. Desane desa Candi Rejo, kecamatane Berbah, Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta, Bro. Oh, Aku panggara iso omongan lho. awan-awan mepe gabah, Iya. mepene ning pinggir sawah. Didongake kabeh sak warga Berbah. Kabeh barokah Allahumma. Oh, nyenengke tenan aku sing seneng tenan iki. Cangkem-cangkem wong ditangkap ya ngono. Ya ora ngono kuwi. Iya. Ya paling kualitas, Bro, kita menjual kualitas. Heeh. Paling Yo. ora iki adewe rene Kingko Medun Heeh. saka panggung iki. Heeh. Pak Lurah nyangoni. Iya. Yo, saiki dhewe ora kesuwen iki. Ora kesuwen. Heeh. Saiki salto jajal. Menghibur Tunjukkan, masyarakat. heeh, menghibur masyarakat kene yo. Tung tung tang tang ger. Monggo Mas. Salto tenan iki. Ya. Kok nek do sukses tepuk tangan ya. Ya. Ibu-ibu khususnya.
apa? Hey. Yos. Ya. Iya, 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 iya. Sukses. Apa arti tepuk tangan ya, Jong? Tanpa saweran. Loh. Selamat. Heeh. Yo sing lemu, sing lemu. Iya. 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 Hey. Iya. Bumine goyang yo alah. Ora kuat tenan. Alhamdulillah oleh pink. Engko nyelot swip ijo, biru, abang ora, Jong? Hah ta? Kuwi Disyukuri. mujudake tandha tresno. Iki bendol salto ana sing ngucali 10.000. Heeh. Nek mancung sing satu. Piro? Lah kae, Jong. Jong. Bu. Kuwi. Bu sampean iki. Alah. Bu, ampun ngoten niku to. Kurang. Mosok 5.000 lho. Loh. Matur nuwun kok kudune yo. Iki warga kene. Deleke ngono, deleke. Oh, dikasih lho. Kok mah ngadoh to, Jong? Wong dinehi kok mah ngadoh. Anake sapa? Kano miki. Ora anake sapa? Masya Allah. Alah, Masya Allah. Mas, kene iki, kene. Aja kok ngisor. Pak nyapa lho, nyambut gawe sik. Heeh. Weh, Ora sasar. astagfirullah. Kuwi rezekimu. Astagfirullah, bendol, Masya Allah. Kowe kerja sithik. Wis alhamdulillah. Cok, jolali 50% lho, Cok. 50% go sindan lho. Ora apa-apa. Wis tak goleke sing abang kok. Rene iki. Kowe ngerti carane ngene iki? Pripun? Kowe mlaku wong mubeng iki karo rupa melas lho tak tuturi. Kanggo disaut kae. Aben. Lho. Alah, Masya Allah. Matur nuwun ya, Dik. Matur nuwun ya. Salim sik. Omongno pakmu 50 ngono ya. Sesuk mano ya muga-muga gedhe ra kaya Mas iki. Loh, Yo, kita tuturi carane ngene iki. ya. 1 2 3 langkah. Loh. Loh, betul? Sikile ngono. Nah. Lah, bener. Bener. Ya dadami ya. Metame Cok ora balik. Tak kokake ora balik. Aku ngene apa melu keduman oleh. Ra. Yo, aku gumun sik. Apa? Penonton wae wani semene lho, Pak Lurah mosok ora ngkei beras. Pak Lurah ki ora urung sowan. Urung Kok lak sowan. sowan rene. Nek biasane nek kene iki yo DTF ngono wae. DTF. Heeh, Pak Lurah, besok Pak Lurah ngono iki. DTF. Yo salto neh tuntun datang ger. Iya. Yo. Rokok barang lho, Cok. Disyukuri, Cok. Yes, alhamdulillah. Lakui. Dor bendor. Yes. Kae. Lah, foto lho. Ise. Iya. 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 Yes.
Manggis-manggis. Oh, serasa mumet. Lagi Oh, Jong. abang. Iki Jong. Pak Oh. Lurah itu wakilnya Pak Lurah. Nah, kuwi. Nah, atur panuwun karo Niki nganu panjenengan sinten? Oh, keluarga. Oh, sing duwe gawe, Pak. Oh, sing duwe gawe. Lho sing duwe gawe 50 mosok Pak Lurah ora. Pak Lurah. Oh, Pak Dukuh barang to? Iya, Pak Dukuh. Pak Lurah saya. Pak RT barang ya. Iya. Heeh. Lambe ditanggap ya nyicik ngono lho. Iya. Nek kene iki kok nyambut gawe sikik. Ya kowe Barang. sauto lho. Meneh. Meneh. Kowe sik aku leren, kowe sik aku leren, kowe sik aku leren, kowe sik aku leren. Rumah Ya sa- salto neh yo. Rumah sakure menyambut gawe kapan kok? Ah wis mau ngene iki mau. Loh, kuwi. Hah? Stroke kuwi tak omongi. Kan nyambut gawe. Ora ana aku kowe ora ngejomi duit kowe. Jo, gentanan aku sing ngejumi duit. Yo. iya. Oke. Saya jumo iwo. Iya. Oke. Yo ya ye. Os awas. Maju, mau kayak mundur. Yo. Oi, iya. Woi, awas. Iya. Wush. Ana pricike, Jong. Iki. Kowe nek mumet-mumet, sik. Kowe nek mumet-mumet ning kuwi iki tisu. Ngoh cengah. Kuwi tisu. Isine apa? Rumangsaku sah tenan iki. Ora iki nyambut gawe lagi iki lho. Neng desa Berbah iki lho. Penontonnya gumyak. Rukun. Piye? Dhewe ning kene aja suwe-suwe. Aja suwe-suwe. Heeh, mengingat waktu. Betul. Bar iki sono 12 babak meneh. Walah, Yo. wah nyam rambung ya. Yo. Ngandrung ora, Mas? Gandrung ora? Heeh. Oh, oleh. Lah, Lah, iki aku lah ayu-ayu ning kene Dik. Loh, nyawa Bu nyangoni aku apa, Bu? Ora. Yo. Jebul ora nyangoni. iki nganu iki. Gandrung iki. Gandrung. Aku request lagu ya. Sing Allah masyaallah. Masa ngono nyo. Engko nggo tumbas permen, Yo. Sing Ora nganu lagi. sing lagune sing terbaru. Cukup ya? Aku kurang terus awakmu. Lho ora apa-apa. Allah masyaallah. Kuwi disyukuri. Heeh. Alhamdulillah. Yo. Loh, la in zakartum la jidan aku mbolain kafartum in ada bila sadet. Allah. Loh, Wah, artinya apa kowe, Mas? artinya apa? Sapa sing gelem syukur marang pangarsane Gusti bakal tambah nikmate. Sapa sing ora gelem syukur utawa kufur bakal nampa adab sing pedhe. Allah, nyatane. Rungokno. Hei, kupingmu lho rungokno. Nyatane aku lomo ya saiki semplok iki ya kere. Ora suge-suge. Yo, aja suwe-suwe Aja lagune suwe-suwe. sing terbaru. Sing na wek. Ini kan apa? Aku ra iso, Le.
bojo pajapi tambani yo. Kowe nyapa? Iso kader. Wong wedok ngene penari ayu-ayu. Ayu-ayu. Sayangi siji. Apa penentutan? Loh. Loh kejang-kejang kowe ora aku semaput kejang-kejang lho. Heeh. Yo, dhewe ning kene wis tekan kene wae yo. Tekan kene wae. Nggih, heeh. Dhewe iki ngucapke matur nuwun. Matur nuwun. Ya wis ado-ado. Ados kok kono tekan kene. Ya wis. Disambut dengan baik, penontonnya ramah-ramah. Heeh. Iki tak domake iki saka jadilan ndi iki. Jadilan kuda penangsang, Bro. Ya. Kowe sing ndongake biasane heeh. Ndongake. Calon kiai. Loh, kiai. Aku biyen nang pondok pesantren. Heeh, dodolan kok es. Loh, kerupuk. Yo, didongake meneh Mas Bendol. Betul. Kowe sik dongake ngene warga kene sak jadilane iki yo. Jadilane. Kowe sik. Tuh, apa ya jenenge ya? Mlaku-mlaku ning Jakarta. Ya, terus. Aja lali tuku apa ya jenenge ya? Aja lali tuku kemeja. Bersama kuda penangsang dan desa di Memberbah akan jaya sepanjang masa. Tuh, Allahumma amin. Amin. Ya iki pesenku ngene Pak Bu. Ana kopat nyemplung santen menawa lepat kula nyuwun pangapunten nggih Pak Bu nggih. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, nyuwun tepuk tangan setunggal melih Pak Bu nggih. Matur nuwun. Iya, oke. Terima kasih buat Ganong berdua yang sudah menghibur masyarakat di sini. Mudah-mudahan dengan hadirnya dua Ganong menambah semarak dan semangat. Dan juga terima kasih kepada para pengunjung yang sudah memberikan sedekahnya buat anak yatim piatu dua ini. Lelek lain kene yatim piatu mono bapaknya. Ya, wis sing penting wis oleh berkah. Muga-muga ki ya barokah. Wis pokoke nggo tuku es ya ora marai watuk. Iya. Ya. Oh, ya. Oh,
banding-bandingke saing-saingke ya mesti kalah. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Ojo dibanding-bandingke. Iya. Masih bersama Udo Rancang. Iya, iya. Iya, iya. Jelas gitu yen dibanding Aduh, cuy. ora ono sing tak pamersi. Ora ono artine wong kok iki kok dibanding-banding sae-sae ya mesti kalah. Oh ya Allah, aku ya ora mampu memaksaku aku mencintaimu. Ikat wong kok ini kok dibanding sae-sae ya mesti kalah. Oh ya Allah, aku ya ora mampu memaksaku aku mencintaimu. Wong kok ini kok dibanding sae-sae ya mesti kalah.
iki lagu cah cilik-cilik kae ya. Heeh. Aku biar kelingan cah cilik-cilik. Apa? Ya aku mau aja dibanding-banding. Oh. Heeh. Kaya sing lagi viral. Apa Mbak? Farel. Kan cah cilik. Heeh. Iki mau kersane. Oh, ngundho layangan. Beliau sang maestro juga kepingin narik lagu dengan ngundho layangan. Lagi ana wong sing mendem. Hamba Ngapa ta, Le? Simbok kok le ayu. Piye? Simbok iki kok isih ayu temen. Ya isih mergane ya perawatan. Oh, lak ngono. Heeh. Kudune Salon. nyempluk kaya tahu. Tahu apa? Tahu di bacem. Oh, tahu bulat jarine Mbak E. Oh, digoreng dadaan. Heeh, digoreng dadak. Anget 500-an ya kurang men. Masa kurang 500? sing penting rungokno. Apa? Aku njaluk Jaluk apa? dikawinke. Wis wani po? Ya wis, Mbak. Semene gedene kok. Sepira? Gede. Sepira? Pokoknya semene iki, Mbak. Oh, ngono Asli. kuwi. Semene iki, Mbak, asli. Oleh tak cekel. Ah. Oh, ah. Heeh. Karo sapa? Isih kemaju pokoknya mbokne. Lumayan tenan. Ah. Sapa wong sing ora ternyuh Heeh. kaya lagu. Heeh. Sing penting ayu rupane. Oh, ayu. Lah, heeh. Nyanyi mbokne. Heeh.
Sopo tukok nopo durung bayaran. Simbo aku wis gede lombo Kepiro wis gede. ono prawan Di. sopo takok betul Oh kok? iya. Aduh simbo penting kawinan awes meneng wedok aduh simbo ora bisa turu awan penting ketemu Ora gampang wong bebojoan. Aku tuh bisa golek tanda-tanda. aku tak nyambut gawe golek duit tinggo nikahan Simbo awateng guluwe ana ketak ajopo tukono simbo ala simbo got kuis gede ana prawan mbok coba takono
Pawai.
suci sing lanang Tiyon anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani digawe